Maling rene dhewe. Ora apa-apa. Selagi ning zaman iki umum. Kowe iki ra umum. Kowe masa aku ora iki lho iki lho ngene set lho iki lho bisa aku gede ya tak jajal ya bang delik ning kamu kok goblok kowe iki goblok mesti mliter lho Ti ngene lho dhewe goblok mesti mliter nang nyapa ngono mliter buat santane iki kan segae sing penak TikTok oleh duit TikTok iya anak tak goblok aku iki jujur kok kan coba aku iso ra mimpi lho napa lho iki kok udah karone oh iya bener kita rasa kudu sing duwe lagi sing betul lagi apa tidak asa sih ya Dek ses neng nah tangan wis batikan. Sapa? Kuwi, Bu. Lah utang cukur sama. Bebek kuwi tok aku gak kok. Mungkin aku nyoti wani kuwi tok. Iki berdua kerjasama. Ora. Berdua kerjasama lho. Kowe kok mapak karo aku dhewe. Lah iya, berarti iki ya aku dhewe. Ora. Ya gak iso. Gak kerjasama dhewe mapak dhewe kok karo aku. Lah iya wis. Jangan loro Mas Bu. Kita loro. Nek gunting aku ngapa? Jadi kita teman. Ora. Boleh ra cek. Ndang ayo. Iki omong ae nang ben. Iki acara sel aku iki ya. Ora delok. Balap.
Gulu ti, gulu. Gulu. Talan ono gulu. Wes rusak. Wes rusak. Gurine ti. Gurine ti. Kuwi apa? Raine. Kacamata, cekno. Lah iki golekne apa jenenge ngene iki apa? Duduk. Sel. Hah? Suwi. Hah? Apa? Pecut. Dipen digawa Pecut. pate kono to. Lah iki golekne apa ngene iki jenenge? Apa to? Sauran karo kowe iki, padha cilike. Suwiwine ngene apa? Uno. To opo iki uno iki? Ah, lah. Golek kuno yo ngono kuwi. Pecut. Ini goblok tuwek goblok nih mulu-mulu. Sik ku ya ben nek topeng ben gagak. Sotel. Rono kan Sotel. Heh? Sotel, pecote sotel. Iya kuwi pecute anune sapa ya jenenge? Nanti ben sik. Ini Mas Haji. Lila. Aku rani lo. Pengen piye mae. Bukan. Kurang wi. Weh yo gawe. Pak Bapak saya akon. Patih kok ya. Patih kok. Ejel. Patih kudu serem patih. Jawab baji. Ejel, kurang ajel. Sik ora kok padha ae. Kok malah menyatu ngene lho. Jujur rasanya kuwi. Lah iki meneh abadi apa didasku. Ayo kono. Kono patih ya dicikuk pecute. Kono. Ada syukuran kalau
Kaya orang perang. Ora, hei. Hei. Wajan ora kene. Kowe iki tak goblok. Kowe iki pencet iki kan. Malah kowe. Hei, di, kon kowe kura-kura wae lah persis. Bisa dong. Aku sih, kowe jin kura-kura. Yo aja jin to. Yo kura-kura sih. Yo. Balik. Hei. Ora unjang. Kamu baca udah besok. Sopo? Manten. Masa lanang itu mantennya Robono. Manten. Aji. Glek. Jangan sih. Kowe akeran. Iki cara minggu klonane sapatu. Klone wis putih. Gagah. Mas Aji ya bibi kono. Bibi kono. Wis kae ireng, wis dadi kura. Ora nang. Ini kok hilang tukune ya. Ya. Oh, terima kasih. Aku takut lho wani. Ayo Mas Aceh, satu aja Mas Aceh. Bayaran kowe nang mbok iki. Lek anjir. Oke, yo. Ya, no. Ayo. Ya. Aji mau ngomong satu kok anjan meh toh? Iya toh. Iya dong. Iya.
Ya 500. Ya aku komplain. Ya. Alasan babi lu pengen oleh bubuan. Sikile kaya gua kena saburan. Lah mau timang ngene iki lho apa-apa sing ketelu. Lah iya. Berarti piro? 200. Alah tak golek bobok ngono le. Tak. Loh. Heh. Loh. Berarti telu ping 10 piro ta, Cil? Wis kok jadi 10.000. Iya. Lu wong ora. Ya iki wis satu. Ya wis kadung terus piye? Ya jalu kok. Tak wani. Ora wani aku iki. Kowe berarti ora cek rono. Oh, berarti bercatu kok kene. Mandek rono. Ya. Oke. Ya. Ngai ping telu iki ping sisa gak dianu. Kudu ping telu. Ya apa? Aku tek-tek kesel dhewe to, Di. Jaluke ping telu, Cil. Ping telu lagi gendep ping piro sih. Aja laji del sisa bukan rono del loro del karo del telu satu del lagi rono. Lu mati ya. Iya, Aku tenan. juga mau gek ning kesel dhewe aku. Cel pegawan ae wong Cel. Satu toh. Isi dok ora? Apa kowe dhewe ae? Enggak, bisa dhewe. Rena. Nyapa? Aku harus salto lho. Dia diceluk apa gunane? Nangis. Kene iki laki-laki jantan, nangis. Ngono ra. Jantan. Kene iki pejantan ya nangis. Nang, oi. Kenapa bodoh? Aku ora ngerti kok. Bale ini. Berarti kurang ping telu. Apa, Bro? Oke. Aku diceluk. Mbak Betty. Iya. Mbak Betty karo Mas Haji ki ra nyeti. Wong e nyeluk aku ora nyeti kowe. Bale iki kurang ping telu. Lupaku kaya lutung. Lutung yo pek ngene iki yo menungso.
Oh. Ayo, Tang. Aku lu kok kene ping piro ae kowe. Wong tak ora ya aku. Wis bae dhewe. Aku rada ringan ora enak ya. Oke. Langsung ayo cukup dulu pedas kuwi sih. Muga-muga Mas Kancil sae deh. Sae, Allahumma. Sae Mas Kancil. Sae. Buat apa nih Cil? Ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Semua semua. Gimana? Amin. Mindi ya Allah. Satu. Aku ki wis ora kuat iki. Kowe nek ada atraksi iki nyong belum. Apa? Iya yo. Ya mbok ndek nang jurah sembuh. Ndek ning. Buat hatile wae. Sedang dhewe. Yo. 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 Yo.
Apa? Suki. Iya, iya. Entah iki nggonku ya. Kabelmu di. Beb, suaranya renyah. Memang ditemu ning ngerang ngono lho, betul? Ora ngerti iki. Lilo. Jadi kata buat kamu. Gunya apa lagunya? Pipi, Pak. Gitare. Wis ditekan kiri lho. Bentar dulu ya toh. Ejeng-ejeng iki sing Gitar. Bim selangkanganku ki loro kok. Lilo. Lilo. Aku ra lilo. Nanging piye maneh wis dalan kosong. Sarangan dadi seksi aku kok gila gini. Oke lagi. Kok gila. Malah efek.